Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Saya mau survei dapil pekerjanya dapil. Ini bos. Hei, ya Allah. Oh, ngapa? Apa toh? Kok dino libur gimana lo? Pihak kopi. Oh, wis ning Malang piye? Jajane ndi jajal oleh-oleh kok Malang lo, bos? Piye to kok Malang piye kok? Oh, Jajane ndi? jajan apa tau gak jajan jajan. Jeruk dari Malang. Jajan sakno sampemu isi piro. Oke ngapik dhewe kok ning wit kok. Kayak apel ampas apa ya sisane wong. Oh sisa wong piye ning aku ndelok kontene aku nek ngepek dhewe nek. Ngepet dhewe kan sisane kok. Lah iya ini mosok ganggo oleh-oleh to, Bos. Ngono kuwi kan sok mbiyen piye sapa sing ngejak? Ngono kuwi kan kancane ya iki pinge tak kei jajan kok dari Malang. Sebenarnya kayak jero sebenarnya. Piye to jajane oleh-oleh, piye jajane dari Malang. Weh turun ning Pila we. Pila yo nang hotelmu to, Bos. Hotel apa sing mubung-mubunge ndes ngomong ngene. Lho, ngelu piye to iki kok? Piye to mubung-mubung piye to, Pit? Maksud kincir angin bro. oh, sing munggah Duduk ya sing ngeden kabeh duduk sing ngindes kuwi kan. Oh, ginyer. Padha ning klagen ku apa jenenge? Ya ora ning padha kok. Ning kono ning kutha ning desa kene ora. Kok mati ke panjang lho. Lah apa wewe lho kok jajane ndi to, Pit? Oleh-oleh kok sok. Oleh-oleh dari Malang, David Rianto. Apa? Jadi Ada santet mobil to ning kono. nyapa kok iso? Ket kono nang tuku toko ya. Heeh. Ning kata gede, kata ngerti jalan mobil iki. Oh, kowe berang. berarti wi nganu diserempet wi ketok wi larahan ngono lho, gak roh to mobile. Ketok kresek miber lho, iki wong apa duduk ngono lho, Bos. Maksude Helmet trail yo sing alas papan. nyapa to ning alas nyapa to wi butuhmu kerja sing penting. Gak nang trail papan. Lagi rong dina kok praineh pi to Pit. Oga sore ngono nang trail gak tong lho. Iya sampean kuwi di WA ra tau bales iki kok. Wis nang dia trail iki. Ning anu nggone Tinu. Ning warung Tinu. Karo kono to. Lah iya Tinu kan warung Tinu kono kok. Lebas kembange. Menah. Apale sing enak kuwi lho kok. Tapi kok bingung tuh ya? Anjing metu ning ndi tapi? Mau mergawe aku gak wani ana wong mergawe. Oh, gak kebengi lho. Aku bengi repot Ning ndi? Bencana. Ora rapat ning kecamatan. Acara apa iki? Biasa apa? Bahas nganu Apa? sembako. Kapan bengi ya? Ya, Iki kan ning top pro saiki. mah wong tau probusi-busi kok. Ngapa? Belum Yusuf. Yusuf kan bareng kamu. Ya ora lah. Bareng tau enggak ya, Kak? Bareng kamu, so. Pak aku Pak. Kowe kae sadus puro. Go. Lha sadus ning kolam. Oke, tak terus iki kok. Lah iki pas adus topi. Sing nyepe carane kae. Sing ngene. Carane ndanggo Apa? wis to ndang kuwi ndang nyoloto ning kono lho. Megah piye to piye kok. Oke, biasa men aku kok sing ngene. Iya. Carane yo ora roh aku kok. Wapatan ndi ya? Oh iya Cik anu Pak Pir ya. Wis ndelok Pak Pir puro kowe? Go, ada sapa? Ya karo Masmu to Mas Anggun to, Bos. Habis ke Batang. Iya, sore ini semuanya. Mas Anggun, ndelok Pak Pir. Uga Pak Pir cepet sembuh, Bos. Ngono lho. Si David ini kene. David iki pengen niliki iya to. Iya, apa? Iki karo Anggun. Agutnya diurang Ya engko sore to. Engko sore Anggun gelem.
Ngapa to kuwi lho nyangkuk lho. Mosok turu neh iki lho. Matamu iki opo to? Aja turu to, Bos. Coba dadi sopo api. Ben wangi, Pit. Ben wangi. Ben wangi, Bos. Ngepel. Iya. Ngepel ndi? Kae kowe iki. Karena banyak kumpul kau sungi betandone iki. Tenan ora kuwi kok ngepel iso apa ora kuwi kok. Kuwi kok murat maret ning kamar Yulia. Nekmu. Debet ngono. Ini apa ini, Bang? Ora wil debet ngepel kok murat maret. Kuwi kes ngopi burung? Gong. Ya bikin kopi dulu biar menak ngono lho, Bos. Ngono lho. Lamune to iki. Ngapa to kowe kok yo ben kuwi lho aku ndelok kerjamu. Ngecek. Kamu udah mandi belum gitu. Belum. Wes sing iki gak adus Pit. Aduh sih, Ben. Nah, aku tadi ku jam 5 terus saya tahu tanya aku ana jam 5 setengah. Kambune apek ngono. Sudah Pit, Bos. Orang baik. Tapi on. Ndi tapi ngepeli wis ndi to, Pit? Tapi saya kita. Oh, wih. Bener. Jajane lho. Setelah masa WA iki, WA sapa wis jelas tuh HP neh. Bene. Nyapa tuh HP neh, ben HP kuwi biyen dikandani ngeyel. Piye tuh HP sing anyar, gak sing second. Kuwi ra kenti. Wis penak iki. HP neh kok njaluk tuh HP neh lho. iPhone aku jel. Lah model kaya teri kok tuku iPhone tai apa kuwi lho kok. Kene ndikon kan mesti kowe ngono. HP ku biasa kok. Lho ning ndi to? Ya iki Bos, ceritane akeh mari David, Bos. Tak kira ki wonge gak mlebu neh. Sampai izin 4 hari, terus di WA Mbak Yu. Gak dibalesi, Bos. Tiba-tiba wong iki rene neh, Bos. Di kayak Bos. Resik. Ya ampune David ora tau wong iki apik. Bos, wis niku ada resik. Iki ada resik David, Bos. Piye, Pit? Gak, Pit, wis akeh bang ngopi kok. Endi? Ning gendakanku to titek. Sing ndi? Andi Christmas kata. Tuh. Wone ngarepe sodik lho dhewe tuku tepo lho. Cek mending sing kagen yo. Apa kuat duitmu iki lho. KTP yo kae. Iya ta wong ayu kok. Ki masih sendi yo. Iki kontrak Pit David. Kontrak. Kontrak. Wis suwe berarti. Wis suwi. Wis dolana to ngono iki. Wis dolana ning warung. Iki blis ning kono. Beli karo pagi. Kapan? Lagi ya. Beli sapa to? Beli masih mujek, Bos. Beli. Sing kabeh dua kae to. Gagak. Itu ndak dipel kok. Lingak-linguk ning kono kuwi lho. Ibal. Mau Pak. Lihat David loh, cek David. Pilih kok dia? Rumah sakit toh? Oh lagi mulai ya? Iya, gentenan naon bengi. Oh kowe bengi bagang. Bengi mah iso. Nes mendingan ya Bapak ya. Tapi urung iso melek, Mas. Yo biar apa-apa penting kan ya sehat ngono wong. Nah, gimana kamari? Piye? Wis iso. Kan sing sobat setengah itu, Bos. Oh, ora apa-apa. Proses. Enggak mari-mari. Entar jenenge wong lara wis nggak anu kok. Iku terapi ini bareng aja. Harus dokter diterapi. Oh, terapi saya. Ya ora apa-apa. Kan ngenteni perkembangan iki toh. Iya toh. Awak. Kembangan ben
ben normal sik lagi terapi. Papiku ndi sih? Kuwi Mas. Wis ngono lho, Bos. Itu bocah lho piye to kuwi lho. Lah kok tak ngomong iki. Ngomong ndak David kalau. Ibal wis omong kok. Lagi mulai ke rumah sakit. Bal. Karo kowe? Udah cepet mari pi kening. Ya ora. Rono pertama kali karo nopek apa karo Yulia barang kosong. Ya sesuk kok. Untuk ya ben wis ngono lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 10 menit